Eh bro, balik mana nih channel kita-kita ya. Oke, iki saiki motor ninja iki ceritane bro. Iki tadi motor iki ceritane rene mogok. Kok mogok. Nah, mari ngono. Kita ngene-ngene oke, oke ngono kayak ngene. Enggak oleh oke apa kebagian. Atau apa? Kebagiannya sing keri. Bagiannya ya oke iki kan, PR. Jadi kita motor mogok, mari ngono kita nulis ganti sembarang kaler, tapi tetap aja keluhan sing awale, tetap dirasane karo sing duwe loro. Nah, teko kuwi marang nang ngene jare suarane mesin iki ya kasar, tapi tak uripe ora kena-kena tipe dinamune rusak. Arenge, baterai iki rusak. Tak bongkar jare tak takokne mung nang ngene wong jare anyar dinamune ternyata wujudnya koyo ngene kok iki gak anyar iki standar kita yo ya sik ori sik kawane iki berstelen teh arenge iki karbon brush apa nek iki jenenge macam-macam iki pokoke. Nah iki entek iki pisan mangane kudu cetak ngono ae plak kaya sinar sepet. No terus tak silehne dinamo kaya bongkaran ninja si sini guys. Ya soalnya aku nek bongkaran ninja. Itu mesin ini mas ya? Itu mesin ini. Mutu. Ini. Iki. Mutu. Ini kilo. Bos. Kita jadi dong. Tak sih lainnya nanggini mesin-mesin ini kabel lagi kan anak dinamo ini mau tak berkali. Dan mesinnya ninja kan mas? Kan mesin ninja gitu. Oke, ya teh. Kasih deh, nih abis tapasan yang kono kena. Terus coba curi tuh mas. Orang gede. Bos. Coba curi mas. Suaranya lek duri pingin tak terus nyala, cuma suaranya kasar loh suaranya nang ini. Tengah beli gas. Guys, ngono ae sik videone engko didelok terus, didelok terus sambongkare kabeh engko didelokne bongkarane sing rusak apa wae engko dibeneri. Sing penyebabe apa sing arane mesin iki suarane kasar terus nyendat-nyendat, pincang suarane. Aja lali like, komen, dislike ya ora apa-apa, share. Subscribe, subscribe sing urung subscribe ya lur ya. Oh guys, lanjut terus aku tak marekne sing liyane dhisik. Oke. Oke bro, tadi bengi iki dilembur ya iki. Wadah dibuka tangkine iki mburi tepunge dibongkari mergo arepe mbenakne. Gunane lampu-lampune iki soalnya ya mati sekali makane bongkar, sekalian dibongkar, montenge wis dicopoti terus iki mesin arep didokke. Sebab arep buka hete enggak bisa soalnya natap nang dhuwur iki. Dadi iki kudu mudun arep buka hete. Apa-apa nang kene didelok. Nah, Oline warnane ijo, iki kemungkinan besar campur banyu radiator iki. Kalau seneng kene sing warnane ijo banyu radiator. Nah, iki nang kene oline campur banyu radiator koyo ya. Nah, iki mesin arepe didokne, didelok permasalahane sing angel nyalane terus iso nyala dikas mati teko opone. Oke, bro. Deloke engko videone ya, aja lali di-like, ya di-share, subscribe. Aja lali mangan. Nah, ora apa-apa. Ben ramudar, aja lali madang mangan. Oke. Wes, tak lanjut sik nek telepon soal ya, Wan. Simak terus videone. Makasih, Lur. Ben gak keluwen mudar kok. Nek web. Iki soal ya di lembur. Besok lah mangawan soalnya ngarap servisan kok.
gak iki sik bongkarane urung rampung. Dadi iki dilembur iki didokne sik paling sesok lagi bongkare ya. Iki paling saiki ngedokne tok iki sian. Sesok dilanjutke delok wong mangan sakne. Dan panas iki asline iki. Panas juga tempat sampah juga. Oke. Wis biasa ya. Kulino Mas. Oke lur, aja lali disimak terus videone sampai entek. Kondelo proses bongkar apa ngedokne sik iki maksudnya iki ngedokne tok engko bongkare dilanjut meneh ya. Oke. Okay. Mantap. Jangan lupa like, comment, subscribe. Oke. Okay. Oh, tak pasangi lampu kalau ngapain. Oke, okay, Bro. Tadi iki mesine wis didokke. Oh, wis mudun. Iki apa, Mas? Digawrom. Digawrom, Mas. Ngelak. Ya, ngelak ya ngombe, Mas. Ah, oke, okay, tadi iki tampangan iki mesine lurus tengah. Wah, retak. Boyok. Tenan, Mas. Tadi iki mesine wis didokne. Teko rongkone ya, tadi sesok karek dibongkar didelok penyakite apa wae. Simak terus ya videone dideleng terus. Aja lali like, aja lali. Ya komen ora apa-apa, dislike ya ora masalah, aku pun bebas. Kita kata channel tidak mengharapkan like-nya saja. Kalau ada masukan, ada masukan, saran dan kritik silakan tulis di kolom komentar. Ya, Mas. Siap. Komen yang jelas, yang baik dan patut dicontoh. Sopan. Sopan dan santun dijaga. Siap. Sama-sama kita belajar. Atas langit masih ada. Langit. Nah, oke. Tampangane sik koyo ngene. Di peradali kita ngene. Iki kabulatore. Nah, iki rongkone koyo ngene iki arek rongkone. Nah, iki mesine. Oke, Bro. Wis ngono wae, aja lali disimak ya videone engko dilanjut maneh kalau wis bongkare. Yo ditelok penyakitnya apa wae engko ndandanine piye terus apa wae sing bakal diganti. Oke, Bro. Matur suwun wis padha ndelok iki dilanjut maneh mengko ya. Mengko sesok lah, sesok iki wis bengi. Bengi iki ngapa gawe lampu lho. Ngapa gawe lampu. Wis, Mas ya. Siap.